pantun Nogosari Nogosantun Masih gak rabi aku gak ketun pokok kenal rondo arane markatun ngono-ngono iku salahe dhewe godhong sinom aja dikuthek ngesir sing enom kliru sing tuwa arek seluruh aku rek rek arep jauh rek iyalah rek aku iki lho druk rek lah kok kan tabu jaring kepang iki lho iyalah ya duwakno aku tadi jaring kepang ya nah nek aku ngamuk tidenono tak cekel sikilmu tak keplekno tambah ndodro aku ngomong gak kon kuku babar pisan pranatan rusak kon sing ngasak desa rusuk kon sing gawe kacuk ngono-ngono salamu dhewe wae abah arek ya wis rek aku iki rek lodro ngerti ya ojo dibaleni rek ya kon kata bayar ngono kan rek ya balik mana? Nah yang ngono, jadi jangan kepeng mana ya? Asu cili arane kerek, sapi cili arane pedet. Wong sik cili ojo belajar ngelirik, mundak-mundak marakno kuntet. Wong kuntet ngono ka iso ngunduk lopo. Ana tinggi ni sore bantal gak payu rabi lah kok kayal sing diserang omong wereng iku arane ngrusak pari lan liori ya pemerintah uga wis mikirno penyemprotan obat wis dilakukan kanggo nyingkirno sekabehing homo supaya tanduran bisa arek saiki nek pengaruh bensin ngele sepeda motor cari ono urusan penting ditakoni cewek cari mari bongkar mesin padahal no omah penjaweane mancing pancen bener omongane yutun ngenal arek saiki urine numpak sepeda motor gak sopan santun nek wis mogok nduk tengah dalan dadak dituntun ate kaya
gagang arek wetok dijak omong dadak gak suwe sepeda motor dijaluk wong kanggo nutupi kawirangane diakoni cari pamane arek wedok ngenteni jarene gak suwe sing wis sepeda motor balik jaluk surah nek jaluke pancen barek nyelatu ngomong-ngomong yo apa karep wong ngene mulai jam 09 kok sampe jam 3 apa prasamu iki mono sepedae pakemu arek wedok ngomong mas karepno yo apa iki mau jarine paman beno aku gak wani mas saiki aku terno arek lanang gak duwe duit kan mulai dodolan celono alah rek plak-plaki karepe dhewe gak duwe duit bareng wetok ya pelan-pelan sing barano ayem nang ngene ya sinambi ngombe kopi ya masaku berkedua nek masane kudu karo janjan ojo seneng golenan cinta sebab cinta itu ora berbahaya ono maneh cinta sing siji cinta komersil itu aran ngomong cinta ono pucuke lambe pada asing temuri cuma duit hati-hati iru cewek sing termerayu jarine nek gak bisa turu ngomong-ngomong dadak jaluk rok sepatu itu ngono cinta sing palsu cinta sejati itu arang-arang omahe sapi arane kandang cinta saiki ake-ake tindakan umpamane dadolan kok gak nggawa barang dodolane aku wis warung sangune wedak alis lan pintu pinggir embong adek dolek mungsuh dijak pertandingan nyurung praut sampai oleh gawa arek Joko nek ditakoni jare pamit teko desa gremang-gremeng gone kamar krungu tangga tibake godal gadul dadak nyicak botol semanten atur kula monggo menara ing
dadi tukang batu. Apane? Renes pendeke. Pendek gentian roti watu tak titili aku. Ngene iki lho. Lah yo apa panjenengan ono watu iki are. Ade ewang bare klower iki. Wong klower lak kernetku sih. Ngono iki lho waduh. Liyane ngersula tok ae. Delok. Dik, iya. Ayo lulur. Aduh Dik, ya apa Dik? Apa? Wes aku nek kon gawe koyo ngene gak kuat aku Dik. Lho. Are iki lho kawitan iki lho. Ya apa leku gak kon kuat iku wis nek ngene aturane gak kuat aku. Won. Kon gak kuat penggawean iki ya. Dudu Gak kuat ngangkat boto. ora Dik. Lah gak kuat apa? Gak kuat ambumu iku. Seloro kan panjene. Ngene lho Dik, kon tak kandhani. Oh coba balik ngene. Apa? Iki ngene ya kon jungkelno aku mulai. Salahmu dhewe. Lah, Lah apa? ngono sing tak maksud iku. Apa? Ngene saiki iku gak kok ngene njlongo pun enggak. Lah apa? Aku saiki Dik wis satuk leren ae Dik nyambut gawe kembul Lah nek kon leren ya balik dodol jangkrik maneh takone pian. Yo, bapak dodol jangkrik titik po gak soro Dik wis Cek ta lah. Kon iki ngersolo perkara apa sih? Ya apa lek gak ngersolo iki lho bayangno ta nyambut gawe ndek kene. Apa? Aku ndek kene iki wis nyambut gawe korban peranaan. Korban iki lho Dik, korban Perasaan ta? iya korban perasaan. Wis Wis korban perasaan. nyambut gawe awan karo awan, bengi karo bengi Dik, Oh. nyungsang jempale. Akrobat aku iki ya. Ku nyambut gawe nyungsang jempale iki lho. Paribasane iku lho Dik, Iya. jungkir walik sikil tak gawe ndas tak gawe sikil. Erung dikecangkem. Cek, terus masalah pokok. Ya apa? Hmm. Lho, kon nyambut gawe ndek kene iku seneng temen ta. Lho aku seneng. Iya kon, bareng aku bayangno lek gak soro ya apa nyambut gawe adik mandor Wak Usman iki. Iri barek mandor. Lho ya apa ya beda sih. Lho panjen siji antara kernet tukang mandor. Hmm. Kon niku umpama ngono tangga ketiga kon niku, ngerti ya? Pola Dik, bedane apa masuk mandor? Delok apa bedane? Iya, iya. Siji wak mandor. Hmm. Tengok tok merintah. Ya merintah iku waduh gak delok waktu. Iki durung dicandak usika, iki durung dicandak Lah usika. panjene sibuk kok. Oh iya tapi sibuk enak sibuk apa Dek tengok-tengok tok. Bayarane gede. Bayarane gede. Lah Lah, contohnya kon- koyo aku nyambut gawe jam 6 isuk sampai jam 7 sore. Apa? Bayar aku 750. Lah iki ngene lho, iku anane bayarane gede tanggung jawab gede, Wor. Tanggung jawab apa? Lho mandor iku tanggung jawab bangunan. Tanggung jawab apa coba? Umpamane bangunan wis dukur, durung dadi rupa beruk, mandor dicekel polisi. Iya mandor cekel polisi sing kebiyokan boto yo aku. Loh, lah kon nek wedi kebrukan menjadi tukang atau kernet kudu sing hati-hati. Sing hati-hati apa? Gawe ana boto jangkir apa gerubyuk nyali yo. Tadi boto iku nek jange robo iku iso ngomong, nyingkri yo aku jange robo ngono. Lho, maksudku iki sing hati-hati. Ketak kandhani ya. Boto iku nek kapan jange robo gerubyuk sing ketibane aku gredes ngene. Ketak kandhani aja balik ngrasani. Aja atik ngrasani barek iki lho ya. Pak Usman. Mandor iki panjenengan nek ngongkon sak karepe dhewe tapi kon nek dilereni blaeng kon. Engko mangane ayo seje. Apane? Ono iwake enak-enak. Aku yo iwak teri. Lho, Pak Mandor. Ngrasani. Ngrasani. Dia napa ngomong ngrasani seje nek mandor sampe benge ambekan. Dik. Iki suarane wong tak suarane buta ngrasani. Sing ngrasani mi sinten? Kon sangano gak krungu. Senajan aku nok kono, kupingku nok kene. Lho, nggon ndi kupinge? Wor, ana kupinge, Wor. Kupinge ndi kupinge? Kan ngono kon. Mboten enten. Nek kepengin ketemu gampang. Napa? Celukne setan gundul. Setan gundul temokno kupingku. Sakniki setane mboten enten sing gondol. Lah apa? Setane gondrong kabeh. Lah nggih sampean niku lho. Kok ngene mriko kok kupinge dekek mriki ya ana apa carane? Sing tak maksud kok masih aku nok kono, tapi kupingku kerungu. Oh, krungu. Wong krungu kuping dek kene tak sangakno kupinge kececeran. Lah apa kupingku apine tak centelno iku? Kon cecer-cecerno. Kececeran nak dicucuki PT. Maksudnya ngene, masih aku nok kono.
Tapi motoku yo ana kene. Lho. Be dicendel ngene kastok kene iki mau be ya. Sik. Delokno. Oh, lah iki apa dirobong semut? Ngawur ae. Iku lak galine anakmu iku. Lah Asar iku. ngeten-ngeten lho. Sing tak maksud tuh masih nok kono tapi aku ketok. Oh, ketok. Ngono lho. Kula ngrasani napa? Mboten ngrasani napa-napa. Gak ngrasane. Cuma kula ngrasani titik. Ngrasani Lah apa? iya, Pak Mandor Usman iku lho apa kok gak iso gedhe. Kula ngoten kan. Soale gak ditukokno mes ngono lho. Oh, iki. apa? Mandor Usman. Nggih. Apa maksudnya Mandor Usman? Maksude? Wetenge kendor mangane doyan. Mangane doyan gak gelem ngadeg, mbok ngadeg iki. Lah aku ngadeg ora ngejloki dengkulmu lan. Ngawur ae kon niku. Ngene, nek ancene kon ngrasani aku ngerti aku. Napa? Kon tak delok kabeh ngrasani. Iki luwe-luwe sing jenenge iki. Nelosor iki. Nelosor. Sapa? Iki jenenge klombor. Marani kloso. Klowor. Nek dikongkon iki model-model. Nggih. Panjen ngursulan panjen. Nah, iki. Niku mantun kula seneni niku wau. Sedek kon bolon disedek. Lah nggih kula seneni niku wau nyambut gawe aja ngersula. Nek gak seneng, akeh gak seneng, aja kakek ngomong mandori bantingin kula ngomong ngono. Kalau mercon ya kon ngawur ae. Nek ancene kon gak seneng-seneng temen mbek aku, ya apa mestine aku pegaten. Lah rumasane ndikon niku bojo kula ta? Pegat ngawur ae. Lah kon yo ngono, lah apa kon gak seneng iku? Kita maksudnya kudu sing ngerti. Nek dikongkon iku mesti kakean perhutanan. Perhutanan ya napa? Perhutanan ya napa sih? Hutan iku lak bahasa Indonesia. Nggih. Karo Jawa ya apa? Alas. Lah iya kakean alasan. Ngono ae ngomong di perhutanan sampean niku. Dikongkon ngangkat semen situk, teko lor diangkat ngulon, teko ngulon balik ngetan, balik ngulon, ngidul balik ngalor. Kula niki pun bersungai-sungai ngandani sampean. Sungai-sungai ku ngomong apa kon? Sungai niki napa terjalanan? Sungai ku kali. Lah nek diulangi Bersungai-sungai berkali-kali. Oh iya ya. Bales Sampean nggih ngoten. Sampean ket wau niku pun kula mau-mau. Mau iku omongan apa mau-mau? Kula mau-mau ajenge kula seneni pancene. Mau. Gak iso kon. Mau. Kok iso mau? Tak arep-arep. Mau iku arep. Arep. Dadi nek tak mau tak arep-arep. Arep-arep. Siji-siji. Ya goblok iku. Ya, napa? Istilah sing keliru. Nggih. Mau iku sing bener. Ya, napa? Untuk menyusun kalimat Sing itu bener. diganti nanti. Oh, tadi nek ngomong mesti tak nanti-nanti. Iya. Nek kula takon sih. Mm-mm. Nanti lah bahasa Indonesia. Di Indonesia. Cara Jawane nanti. Engko. Lah nek tak nanti-nanti. Tak engko. Sampeyan purun kelongko-engko. Purun nek. Ayo mriki kelongko-engko. Kon lah ono malih ono mandor lesu lah. Ngawur ae kon niku. Nek mboten purun dingkung kok nggih kula tek. Teko lah meret eli. Ngawur ae tatakno. Wong kula ning ngandani. Hmm. Kon nyambut gawe kene sing hati-hati. Iya. Anggepen iki perusahaanmu dhewe. Lah iya. Anggepen proyekmu dhewe. Hmm. Nek kon butuh duwe, botoku dolen. Ngawur ae. Lah kula ngandani klower niki lho. Aku iki mandor. Ndukur kuwi ono. Oh, ndukur sampean apa topi? Unyeng-unyeng. Ndukur ki pelaksana. Oh, Di atas pelaksana itu ada kontraktor. kontraktor niku napa sih, Pak? Kontraktor iku, Nggih. nah iku asal usule teko banyu. Nggih. Nah, terus banyu campur blethokan. Nggih. Terus diolet-oletno nang raimu. Tiap ngomong niki. Kon niku waduh kontraktor gak iso gak ngerti. Ngomong aja ambek becungit. Iya kontraktor iku mosok karo kon. Apa sih? Wong dadi tukang batu karo kontraktor. Lah ya apa? Kontraktor ya iku. Apa? Iki lho. Kontraktor iku. Apa sih? Anu iku kontraktor. Anu kontraktor. Kontraktor. Kontraktor ya kontrak barek tor. Dadi kontraktor. Iki ngaceni tok ae. Nek kon gak ngerti kontraktor, takon ambek sing ngerti. Ngono lho. Oh, wak mandor sing ngerti. Sampeyan ngerti ya? Lho aku lak ngomong. Nggih. Nek gak ngerti takon ambek wong sing ngerti. Nah, antara ceng telu niku sampeyan nak ngerti ya? Aku sing durung ngerti ya ngono lho. Sampeyan niku. Ya napa niki, Pak? Mandore gak ero. Tak ngene. Nggih. Engko kon tak ngongkon anu.
Dik. Ya, tolong kok kon sak semen iki lak sing kosong. Nggih. Iki kok dolen. Oh nggih. Nah. Napa didol? Engko duwe paredang. Oh nggih. Sing separuh kon, sing separuh aku. Mangkano sampe nek mlaku kok kerasak-kerasak. Saking semen. Lho iku kudu dimanfaatkan itu. Nggih nek pun kula ngangkat iku. Wis mangkat iku. Terus kelawar tak bagai. Nggih. Engko kon bagian ngedukno wedi teko prauto ya. Dik. Apa? Dik, kon nyambut gawe kene iki benosio, Dik. Apa? Benosio, langkon dikon ngedol sak duwe parodang, aku ngedokno pasir teko prauto. Iku mek sak truk ae lho. Sak truk kon niku. Wong bangunan sak mene sak truk. Ya apa rek iki? Ngersula. Kok ngedukno pasir nok ndukur prauto. Nah, rekenen ngeduk sego nok ndukur wakul. Lho, ngono lho. itu ngono. Duk sego apa? Dadi aja dibratno, dientengno, ngerti? Dientengno, ngerti. Sak prauto arek kon niku. Gelem tangga. Gak gelem, leren. Leren. Apa kon? Foto jangkrik. Iya gelem. Cedik engko tolong ya. Nggih Pak Mandor. Engko aku engko tolong tukokno celana ya. Nggih. Sing klire coklat. Nggih. Lah engko kon tak burui, Nggih. kon tuku karo cekak ya. Oh nggih. Iki minangka kanggo buramu ya. Itu Pak Mandor. Terus awakmu kelawar. Nggih. Engko bagian jejeri boto ya. Jejeri boto. Jejeri foto. Heeh. Jejeri foto niku dikelompokno ngoten ta? Iya. Dikelompokno terus dijejer-jejer ngoten. Kula mosok kanthi kon jejeri boto situ kon jejeri boto situ kon jejeri. Lah marine kapan? Lah ngono sih dikolek kathok aku jejeri boto. Lho engko ana dhewe. Pangene disia-sia Dik aku Dik. Sia. Ya Dik ya. Nggih, Sing Pak. hati-hati kon termasuk nok kene sebagai wakilku Nggih, ya. nggih. Ya. Nggih. Wis ngono ae gak sesu ya. Mlaku gitu lho. Anji. Mlakune kok gudel. Mlakune Gudel, atik gudel angop. Gudele gak sepiro angope iki lho. Kaya kayat malian. Masih ngono ya gak iso gagah. Gagah gak iso gagah. Ya. Wong ndek Kon ngetoko. gagah tekan ndi kon? Gagah tekan ndi? Lho, dukur. Masih dukur kon bletokan tok ngono. Lah masih ngono nek salin gagah, Lho Pak. gitu bletokan. Katakno dengkule ana petise barang gitu. Mari ndok tahu. Wis kene. War. Aku ngerti karepmu, War. Iya. Kok nak mangkel barek Mandor Usman iki. Oh, iya, temen. Sebab Mandor iki nek ngongkon sak karepe dhewe. Aku mangkel temen. Lah, aku dhewe yo mangkel. Lah iya, aku iki heran. Wong Mak Mandor iki lak gede aku. Mak Mandor lak cilik. Iya. Cilik metakil. Iya. Gede metakol. Lah ya. Wis ngene, ayo dibales. Ya. Ya apa carane supaya dhek sakit hati? Terus ya apa cara? Lah, lak duwe bojo ah. Iya. Jenenge Surya Dewi. Iya. Lah iku ayo dikaco. Ngaco ya apa? Kon tak tukokno rok gawin. Terus Lho, kon pakeno wedok. lho aku pakai wedok. Iya. Kon tak waran nyonya. Aku nek nyeluk kon tante. Lah ya apa, Dik? Lah iki masih nak ketara sih Dik brengos iki Dik Wis ta lah, breng mesti kriki kabeh, Iya. ya. Idep dijabuti kabeh. Oh, ya rembes kok. Cek ayu. Wong idep dicabut ora ngayu rembes. Jam Lho. 09.00 esuk kesunaran sengenge teko istane kok kene motoku ngeluh ae kon niku. Lho, tapi carane wis ta apa kok make up sing apik. Nek apa apa? Lah, kon tak wara. Iya. Pacare Pak Usman iku mau. Supaya iso gegeran. Iya. Iya. Soale nek gak diatur ngono, Iya. mbok teminro aku. Nah, carane ya cara. Soale sing wedok ya cemburane gede. Iya, nek boring-boring kalah Pak Mandor Usman. Lah, engko sing banyoni aku. Iya. Iya. Kon Pokok sing kon banyoni. menengu gayamu koyo wedok, aku nono nek iku mono pacarmu suwe. Ojo dipet-dipet ya. Tak gudo. Iki nanti terbongkar teman lho iki. Iya. Murang-muringnya ambek aku lho mulian Tapi iki. mesti tak gudo ya. Iya. Kok gudo ngene. Nah, terus rayun ya apa caramu merayu? Anu tadi apa Mandor mana? Lho ngono carane. Kok kono ngomong Pak Mandor mana? Lah ya apa ya, Pak? Kon rayu. Ya apa? Wah, ya apa rek Pak Mandor iki kok gak teko-teko jarene janji-janji barek aku. Alah Pak Mandor piye to? Lah iku lah ya apa? Kon niku anggepen kon niku wong sing bonafik. Bonafik iki apa sih? Bonafik iki wong sing duwe akeh. Oh. Dadi kon niku tumpakmu motor. Wih. Ngono. Iya. Kayak nyonya ya? Nyonya herder. Oh, ya nyonya. Nyonya. Kon numpak motor umpamane. Iya. Dadi teko kono ibaratno kon duwe motor papat. Waduh iya itu.
Lah mandor iku umpamane pacarmu. Oh, Lah, iya. Supaya bojone ku mangkel ya apa carane? Lah iku Kudu. ya aku sing banyoni. Oh, kon sing banyone aku sing nyiciri ngono ta. Lho, ya gak ngono. Arek iki repot kok ngandani arek iki. Lho gawe luluh ta. Kon niku wis norok pasaran anggur tak urupno kok kon niku temen kok. Lho, kon ora pernah ya apa sih? Lah mari ning kon dikandani gak tau nampa blas. Terus aku kon ijol apa tulisanmu kok kono? Lho, ya gak ngono. Ya masih kon ijol gak apa-apa cuma ya tomboke sing akeh dikit. Ngene Arek cek repot ngene ya. Kon iki lak perlu mbales Pak Mandor ya apa carane Mandor iki mangkel? Ya. Iya. Gak ngono sih. Iya tapi aja adik banyoni, aku gak ngerti banyoni. Lho, maksudnya banyoni, aku iki combene. Oh, Sing memperkuat masalah iku mau. Iya. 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 Lah mulane nek awak dhewe iki berhasil ojo kuwatir wis ta lah. Ya tek wis. Wis. Pokoke engko tak godho supaya bojone Pak Mandor iki muring-muring. Lah iya, Iya. supaya muring lah ayo terus di. Lah saiki mulai dhisik. Iya. Mulai dhisik ganti ya. Pakaian wedok. Ganti Caramu ya apa supaya kon ayu? aku tuku wok. Heeh. Ya. Wok ya apa sih? Iki sing rambut Arek gak ngerti. Iku tutu wok karane. Wig. Oh iya. Tuku rambut sing apik. Ya pasangan. Toton sing ayu. Iya. Ya apa carane supaya kon koyo nyonya sing ayu? Iya Dik, iya. Sehingga mandor iku teman-teman cinta bare awakmu. Iya. Lah nek cintae nemen, Heeh. nek bojone ditepegat ya kon tak kon ngrabi pisan ya. Aku dirapi wak Mandor. Iya. Oh, lak bedu kok kon detek. Kon niku. Lah kon diatur ngono. Ya wis Roke sono. pokoke engko tak Roke sono, siap-siap. roke. Wis, Roke ono. Roke sapa? Roke Yumi. Roki Yumi sing endi? Yumi iku lho. Ojo sing iku, walah iku digawe dodol tahu nek bengi arek. Lah, sing sedeng iku tok kok. Liyane tangga liyane. Wis golek aku ya. Heh? Tuku ngene saiki tukokno ya. Nang sing rega 20.000 iki lho. Heh? Tukokno sing rega. Aku mari nukokno rokon ya. Iya. Ngene omah anakku nglentir kabeh bulan. Ya apa sih arek iki repot kon Dek jare Roke Yumi gak oleh. 20.000 wae kon nukokno rokmu tok iya ta? Iya. Kowe iki bojoke nyelet tok ae. Nyelik nyewa ya nek gak engko njaluk sewa ya apa? Wis ta lah, pokok silin. Iya. Ya apa carane pas barek kon sepatune jenjet. Patu jenjet. Jenjet duri, ngarep. ojo ngarep lah guling kon niku. Oh, iya. Jenjet duri. Jenjet duri ya. Terus rambutmu talenono, tampar. Tampar. Pita. Wih, iya. Melakune sing wah kaya macan kuwareken. Kon niku Dek. Lah kon Dek iso jenjet ngene aku kuwatir goleng Dek. Kak latihan dhisik Ngono. ya. Ya. Lah nek wis berhasil, wis ta pokoke nek atik sing wetok kekeran seneng atiku. Tak kira bojone mandor Osman. Mandor ate mandor pembangunan. Alah, mangan gak mangan apa jare kawat ae. Lah iya, aku lah bingung ta. Panjen yo enak, yo gak enak dadi bojone mandor iku lho. Cuma apa sih wong rumah tangga pirang-pirang puluh tahun sampai sewindu lho. Masalah kurang duwe anak aku iki rek. Nah ya apa ngene gak bingung kok aku nek ana persoalan apa-apa kalah aku gak duwe anak rek. Ngene iki mau bojoku kurang moleh. Biasae moleh durung moleh telat iki rek curiga aku rasane ati. Lapo? Mas Osman. Ngerayu. Ya gak ngono sih Mas, wong jenenge bojone
disambut padane tamu agung ae. Ya kake Mas Os. Nek ngono pun aku gak seneng ta nek jang guyu ambek bojone kuala Kak Os. Guyu iku aja terus-terusan, nek suwe-suwe nek kon guyu terus dadi gendeng kon. Ngerti kon? Ambek bojone goyang guyu ae. Anu ta, ngajak. Nek bojone kayak gendeng, seneng ta pena? Ya seneng. Enggak, Ding. Dadi pena kunjungan aku gendeng ngono ta? Enggak sayang, enggak. Aduh, Aku gak mau dirayu aku. Ya kok. Lah apa teh ngerayu kon niku? Gak ngono, aku saiki takon mbek pena ya. Heeh. Wes pena nek tak celok Mas O, jarene sawangane apa? Tak celok cak ae lho ya. Lah iya cak ngono ae Surabaya anae. Tak celok papi gak gelem. Nah, apa? Papi. Papi aku. Balik kon celuk mami malian. Ya Ngawur. celok papa gak gelem. Apa? Papa. Papai gedang. Ayo wae saiki Surabaya nyelok Cak O sae ta. Cak ngono ae Surabaya anae, cek ngono wae adat ya. Cak O. Apa duwe? Ngono re, mosok semaure mbek bojone ngono. Emakku. Ya apa mana. Emakku. Mana pisan kas. Emakku. Mana. Kok eling-eling si Kandi ae suarane. Ngomong lho. Kalau bojone gak ngono aku takon, peno biasae mulai kok telat sih. Anane telat sebab kari ngono lho. Lho, kari. Heeh. Lho lah ya biasa lah setengah loro mulai KKO. Lah iya, lah saiki. Lah kok sampe setengah telu, sak jam iku suwe lho KKO. Sing keliru dudu aku, sing keliru jame. Yo gak saya wong tak setel mau bener to. Oh, gak iso. Lah lha apa gak gelem ngenteni aku dhisik? Ngomong-ngomong kon iki. Peneku ana kaos, alasan peno kok ana ae ana jam kok ngenteni peno yo gak ono sih. Aku kesusu aku ape. Nanti KKO. Urusan mana ono perlune aku. Gak mangan ta? Gak aku wis war aku. Mandi sepo. Mangan dhisik ya apa ya mangan sego ya apa anu. Nama sampe mangan watu. Lah lha apa kok kon mangan dhisik iku? Ayo gak mangan, gak ngombe. Gak mangan. Iki mah perlune la apa? Bubuk. Wah, ya tak kon. Gak ono ta, Cak Os. Apa? Aku ngono cinta temen mbek peno. Cinta ya? Cintaku iki semen dalam negeri lho, Cak Os. Dalam negeri. Negeri endi sing kon cintai? Yo negeri seluruh sih. Dadi aku iki cintaku wis tumplek-blek ngono. Tumplek-blek ngono. Dalek sing karet-karet belas. Wah. Cinta sambil tumplek-blek ngene. Nah, ono peno yo sing anu wae mbek aku. Ono aku ono urusan perlu aku, ono penting. Warane ono tamu, warane aku tindak ngono ya. Oh, tindak. Ya, tindak. Ya Cak Os. Budal Cak Os. Budal. Kon enggak njaluk anu. Nek aku teko apa kon enggak njaluk boleh-boleh. Boleh-boleh. Oleh-oleh ngono apa sih? Oh, model saiki boleh-boleh oleh-oleh iku ya. Aku tekan sepeda mini ya, Cak Os. Ate gendeng aku niku. Oh. Taman kemajuan, Rek. Model. Bojone sapa kono pas sepeda mini? Walah, Pak Mandor Usman. Lah ngono ta. Jange edan beke bojone Mandor Usman iku lak ngono. Wong sadele sepeda mini ku ndek, slotangmu dawa. Didukono sih. Lah lha apa enake diketok ae sikilmu. Ngawur ae. Budal Cak Os. Ya apa? Budal. Ya budal. Dadah. Ya. Adios. Lah ya Rek, aku iki nek ndelok Cak Os iki masih kok ngono sedep lho panjenengan. Ya apa sih sedep kacamata. Nun. Mangga. Nun. Mangga. Nun. Gak ngono gaya kuwi kok apa sih gemeter ta ya apa? Mboten. Kademen. Mangga pinara. Nuwun, Bu. Loh, dicecet ta. Nggih, kula pegawene Bapak Usman. Nggih, panggih kula, Dik. Nggih. Pinara nggih? Nggih. Kemarin kok mriki sampean. Lah nggih janur gunung wonten nggih ya. Alah dake paribasan ta. Nggih, kula mriki wau enten perendulu. Nek ngomong pun nggih. Kula mriki wau enten rempelu. Kenapa Dik? Kula enten perlune. Oh, enten perlune ta. Nggih, tapi nggih sifate niki cuma nakoni sampean. Lah Pun murang-muring.
Iki bapak mboten enten ah. Loh, bapak sampean iki wau tas langsung. Lho, terus niki wau susu-susu. Lah, wis mulai. Mboten ngombe, mboten pernah mangan terus budal mawon. Biasa lah mboten tau kesusu ah. Mboten tahu soalnya ini Lah. urusan penting. Nggih, biasa mboten kesusu, biasa kesekut terus. Lagi niku anane kesusu sebab Urusan. enten atak-atik. Lho, sampeyan ngerti. Kula niki nggih mboten obong-obong nggih. Mboten obong-obong nggih. Lah napa obong-obong niku? Sampeyan mboten tau ngipi? Ya nek tiyang niku turu mesti ngipi. Lho, nggih. Nek ngipi. Napa? Ngipi dimotek dol. Loh, coba betul. Daniel lak kelomong ngono. Mboten ngipi, sewek-sewek ilang, sewek suwek mboten tau. Alah, wong sewek kula anyar kabeh lan napa suwe. Mosok men tau pisan-pisan men tau. Wong nggih Dik. Nggih. Winginane niku nggih kula niki heran lho. Nggih, nggih. Wong tas ditukokno sewek Jawa Baru. Nggih, Jawa Baru no Jawa Barat. Jawa Baru tiang biyen niku lha enten. Nggih, nggih, Jawa Baru. Niku tumbasaken kali bojo kula, Nggih. Kak Osman. Nggih. Dadak ngoten niku suwek dereng Lho, kali. lah niki tembur. Tembung. Lho, kok tembung Tembus, tembus. tembus maksudnya. Waduh, nun sewu lho, nggih. Emangnya tembus seweke niku suwek. Lho, Blas lah ngeten. nggih, niki ngeten nggih, kula kandhani. Pun kondo kali Pak Osman lho nggih. Napa sih? Nggih kula dilereni lho nggih. Lho sampean pun dilarani ta? Mboten, sampeyan kula kandhani. Pak Osman sakniki enggak ada kiwir-kiwir. Kiwir-kiwir napa? Kiwir-kiwir iki arek wedok niki lho. Ya, saniku hubungan bisnis. Loh, bisnis wedok niku mboten lho. Mboten napa-napa, insinyuran ra enten wedok. Lho, tamak niku lak pun ero. Enten malih. Wah, praine lancap. Wah, arek ayu. Yang luar negeri niku lancap-lancap ndek. Boten. Sampeyan niku kok gak percaya ya apa rek wong iki. Tiang niku ayu, gelek sirsiran manuk-manukan. Manuk-manukan yen apa Nggih, sirsiran ngeten lho. Nek ngomong ngeten, "Oh, Pak Osman." Ngoten nek ngomong ngeten. biasa soalnya dia niku sopan santun kali bojo Bentar. kula. Sakniki kula nek ngomong sampean percaya. Nek pun sampean ro buktine dhewe, ya. Napa, Mesti sampean Oke? baru percaya. Mesti Halo. dilungkas. Lho, niki. Permisi ya. Lho niki. Permisi. Lah niki. Oh, silakan masuk. Mriki sampean ngendel. Oh, tante. Ya, kenalkan. Ya. Saya Tante Marince. Jadi sesini yang bernama Tante Marince. Loh, ini seperti Mas Edik ya? Iya, biasa itu tante. Apa bendol? Ini apa bendol? Betul. Iya, apa betul? Sini rumahnya Mas Osman ya? Loh, iya, Ya. sini. Betul, lah mau cari Pak Osman. Iya, saya cari Pak Osman. Bagaimana ini? Janji-janji pas saya kok nggak datang, nggak ditepati. Saya sampai jengkel, saya sampai mangkel loh. Hari ini tidak datang. Hari ini hari kiamat. Makanya Mas Osman itu janji pas saya itu jam 11. Kenapa sekarang itu sudah jam 13 waktu Indonesia bagian barat? Loh, lah tante ini nunggu. Iya. Sudah semayan. Sudah. Apa bahasa Indonesia semayan? Sudah asprak. Itu sudah berjanji itu. Oh, iya. Maka saya sekarang tuh sudah membawa motor 4 kok. Lah, naiknya sendiri. Iya. Direntengnya naranya motor. Ini nak gandeng-gandeng gitu. Begini ya, Iya. bagaimana sih? Ini Pak Osman kok enggak netepi janji. Lah, sekarang gimana? Nanti saya sampaikan. Sekarang Sampaikan. orangnya dinas. Sungguh ya, Iya. saya itu sudah rindu setengah Iya. mati loh. Oh, nanti ditunggu di mana, tante? Ya Mas Edik ya, nanti bilang saja kalau Tante Marince kesini Iya. cari Pak Susman Iya. ya. Saya tunggu di itu loh warung pojok, Oh. mukanya proyek ya. Ya biasa itu biasa ya. Ya biasanya. Ya, tante. Jadi jangan lupa lah Mas Iya, Edik iya. ya. Ditunggu Tante Marince. Tapi tante ini kan pacarnya Om Usman. Iya, sudah Oh, iya, lama, iya, iya. sudah. Saya Iya. pacaran dengan Mas Usman sudah 21 tahun kok. Oh, iya. Iya. Jadi nanti ya jangan lupa Iya, saya sampaikan pada sampaikan. Mas Usman, ditunggu di warung pojok di mukanya proyek gitu Iya, ya. iya.
aja ya, permisi. Ya, mari. Permisi ya. Mari. Permisi. Iya. Mari. Ayang kon balik. Kang ngono iki malah kok potongane kok cagak telepon malah. Ah, nggih. Amit-amit jabang bayi. Ini ku pacare. Jadi ku mau pacare Mas Osman. Nggih. Aduh, Dik, nek ngene rasane gak Lho, pun tenang. Oh, ibunda sayang. Gak usah aku nek ngene kadung Bentar. emosi aku. Oh, emosi, ngeten mawon. Sampeyan murah-muring nggih murah-muring. Saiki ngene, Dik. Aku nek iki ngenteni bojoku tekane iku ya gak betah rasane wis kenyataan kaya ngono ya. Sampeyan lak krungu janjine Nang warung pojok ngarepe proyek. Wis saiki ngene, Dik ya. Nggih. Aku njaluk tolong Nggih. ambek awakmu. Aku terno mrono po. Oh, ngoten ah. Aduh, mangkele, Nggih. Dik. Ya Kok Allah. betahku. Iki nang ndi? Kelawar ambek desik. Ambek sidik iki. Ngawur ae gawe lulup ndrik semen dicampur pasir iki lha apa? Semen dicampur kelanting. Wah. Arek-arek karepe ya apa iki? Boto ditumpuk miring kabeh, mbok ya didekno. Boto iki nek ngadeg engko jekne mlaku-mlaku. Ana boto iso mlaku-mlaku lak bingung aku. Iki kok sepi nang ndi kabeh iki. Wah. Nyambut gawe. Ngono ta, Caos? Ya apa? Masalah wong wedok ngenteni nang gone omah dadakno nganyir nang ngene kene. Ngenteni gendamu ta? Lha iki malah salah wesel arek. Kenapa nang kene ngenteni kiwir-kiwirmu ya? Kiwir-kiwir iku dulure kawar-kawar. Gak iso. Sampeyan iku nang omah ngrayu aku nang ngono rayuan sampean rayuan gombalmu ki ya. Iki ya apa? Kok niki lho angsal engsele. Asal usule kene apa kok niku? Wis gak ngene Caos. Nek sampean panyene gak seneng mbek aku, wong aku Iya. suruh mangsani gak duwe anak. Aku tenang mulai nang gone mamiku. Mamimu memo. Lah iya sawang aku duwe wong tuwa sawangane kok digawe sembarangan mbek wong lanang ae aku nang ngene gak dikolong aku. Wis meneng. Temen bener Caos. Wis ta, wis. Sabar. Bar kali bar. Wis, ayo, saiki ya apa sampean? Ya Wis apa? silan luar negeri, wong ayu kate nggo montor papat rentengi pamer kaya apa? Papat endi ana motor papat iku? Gak iso mau main rono. Ayo nang omahku wis Gak ngono sapa sih nek wong luar negeri nang omah iki? Lah apa wong luar negeri gele aku iku? Wis Ojo kenceng. jenenge mau sapa sus marince. Ayo. Sus marince. Wis dibandingno yo. Nek Surya Dewi apa dibandingno mbek marince. Sus marince apa sus aku kok. Ngawur. Ya apa sih arek kuliku nang ndi kabeh iki rek. Loh Mas Usman, katanya janji-janji saya kok tidak tepat sih. Alah sampai jengkel saya. Gak ngono. Apa itu? Gak ngono iki sapine sapa ucul iki? Jangan gitu menghina yo. Menghina pada saya. Sing nyek aku sapa lho. Wes saiki ngene Naos ya. Aku nono soal sus marince rabin kawinen. Oh, harus toh. Saya sudah cinta sekonyong-konyong dengan Mas Usman. Apakah tidak ingat waktu kita jalan-jalan Dondi. berjanji-janji di bawah pohon kecipluan? Gak janji iku ndelosor iku. Oh, ngawur ae Ini datane. sudah saya bawakan montor 4 kok tidak datang. Montor Mari, 4. Ayo. Motor papat gak ono bane kabeh kok ngomongno. Ayo saiki aku nono Caos, nono
aja ngaling saiki wis bukti kenyataan pun ate ngaling yo. Ngakoni ya apa aku gak tahu kenal Mbak iki. Aduh, ini bagaimana? Iki lho ya apa ayo Mari ikut saya. Mati aku. Saya sudah cinta loh. Saya sudah cinta kalau enggak mau. Saya. Iki apa iki sapa iki? Sapa iki? Saiki sampean kudu ngakoni ayo. Ngakoni enggak tahu kenal lo ngakoni. Jangan gitu, jangan gitu. Bahan gitu ya bumbune apa? Dulu bagaimana sekarang kok Pak Osman. pakai gitu-gitu. Latihan apa niki, Pak? Latihan drama. Wah, saiki beneran yo. Dicecek yo apa iki? Waduh. Aku saiki njaluk bener awakmu yo sakse Dadi ngono. bojo sampean niku kali niki ngaten nggih. Lah ora ya apa bojone sing resmi saiki yo aku. Ya iki kiwir-kiwir iki. Oh iya iki Saya istrinya saya. Waktu kawin saya itu sudah dulu kok. Istri tekan ndi kan niku? Oh, lah dulu itu. Jangan gitu loh. Jangan gitu, jangan Kau gitu. mempermainkan pada saya. Kon sampean bal tak permain no. Saya telorong Ngeten, konku. Pak Osman, bek niki bek cinta nostalgia niki bek ya. Kita sampean dhisik. Sing dhisik nanti enggak tahu metuk belas kok omong-omongan niku. Soalnya nek arek wedok ya. Iya. Mboten aku kepethuk sampean mboten mungkin. Gak mungkin. Niki mungkin niki. Ya, tidak mungkin. Ini memang pandai kok. Memang pandai bicara. Memang pandai berliku-liku. Berliku-liku lak menggak-menggok. Lah ya itu. Tapi yo ngene ya apa sih Kak Os? Aku iki gak apa-apa penek rabi maneh tapi mbok ndelok. Kok gua aku kok soalnya kaya ngono ya apa sih Kak Os? Sakniki kula bantu sampean Pak Osman nggih. Iya, iya. Kula takoni sing genah. Dadi jelase sing bojo sampean sing pundi lak ngoten ah. Sing Ya, bojoku. kula niki. Harus dibereskan loh, harus dibereskan. Kula takonane sesuk gitu. Meneng tak jadi sandal pisan kan kok ya. Anu, ya Pak, kula takon. Ngomong. Sampean kali Pak Osman pernah napa? Nggih, Osman iki bojo kula. Tadi sampean pernah bojo. Lah anu tante ini pernah apa sama? Saya istrinya. Ku istrinya lho, padha nggih ya. Istri dengkulmu anjlok ngono ah. Lah sampean kok ngarani bojo kawin sampean mulai zaman apa? Zaman Jepang prapun Kon suwe. kawin. Bener. Ya bener. Lah anu Ini tante bojo, ini ya. kawinnya dengan Pak Osman zaman apa? Zaman Gurga dulu. Zaman gurga aku durung lahir goblok. Lah apa ngrabi kon iki? Sik, malih. Kula mboten trima lho niki. Sik kula takon Bu. Nggih. Sampean kawin kali Pak Osman iki kawin ngene pundi? Lah kan ngene punten niku ngene masjid. Oh, nggih ya. Nggih. Lah ini tante kawinnya di mana? Di pinggir kali. Wane sapa kali ya ngono iku kawine nang sanggon kono nek kali. Tapi waktu potrek. Nggih, waktu potrek biyen enten sik potrek iki. Foto kula kenang-kenangan. Sebab sampean di potrek iki. Nggih. Lah tante dulu waktu kawin di potrek. Enggak digambar. Gambar. Karena digambar, karena kalau dipotret saya kobong enggak jadi. Ya kobong nek kon dipotrek Nggih, ngeten mawon lah, sampean kudu konsekuen Pak Osman. Sampean pilih salah siji. Nek sampean cinta kali ibu, nggih sampean rabi ibu. Nek cinta kali tante niku, ibu sampean pegat dah kula peke, ngoten lho. Kita ada tes sebon ae. Ngawur ae kon niku. Enggak, saya harus ajak-ajak pelek dibereskan tok. bagaimana ini. Aku gak setuju. apa sih? Sampeyan kawin maneh wong tanpa seizin aku kok kawin gak sah berarti. Gak usah. Gak iso sampeyan ayo kula jalan sakit ya Pak. Dik. Ayo Kita Mari ikut saya loh. Ikut ae kon niku. bar sabar. Ayo sapa kon? Ngeten lho. Kon kain-kain. Sabar. Sabar tangane ngrangkul bojoku. Sudah sayang, Sayang cangkem diobok-obok. saya ini sudah rindu, kangen. Rindu penasaran kon. Apakah tidak ingat pada Ingat saya? Wis gak tahu belanjani. Belanjane kon niku apa aku kon niku? Itu loh sudah saya bawakan motor 4. Buat mang motor 4 ae. Nak gandengan. Wis saiki ngene, cekak cukup iki sapa iki? Ayo, gak kenal aku iki. Tak kenal apa ya Tante Marinco. Gak iso ayo. Kene tak gelut Loh. Oh, rambutnya coprok. Iki kelomor iki. Meneh-meneh maneh nek gegeren ojo rambut titik sing dijambak.
Boleh biku katut. Kok dikelawar? Kelawar kon temborono nang aku lha apa kon? Pancen kan iki temburan kebacut kon iki. Ya, aduh. Yo ono kelawar kon temborono kelawar. Winginane Mas dengkul manjlok ngono ah. Napa winginane? Winginane nang pandaan ngono. Napa? Aku temborono ambek jaran. Atus ngene iki. Mas ayo kawinan. Kok kawinan kon niku. Ya nek pancen engkak aku njaluk sepuro sik Cak Om. Kuroy apa kadung suwek kabeh kelambi wisan. Ngomong-ngomong niku. Gak ono lho Dik Kelawar kon duwe gara-gara ngene iku lha apa maksude ati ngaco-ngaco aku. Nek aku ki bugrek ambek bojoku ta. Dene buyar ya. Bocor taktik-taktik lho. Nek aku gak ngentekno bojoku ape kon entekno ngono ya. Karep kula ngoten. Karep kula ngoten. Tulungane sampean sing pun tau rabi suwe. Nek kon Kula dereng tau blas rene. dereng tau blas ngiri wae wong ngawur ae kon niku. Nggih, sampean pegat napa? Apa? Sampean pegat. Tak pegat terus kon. Sampe lapo kon? Aja ngono ta. Dik Kelawar, mare ana setan adu-adu kok temenan lho. Lho, setane tak tabok. Lah kon kok iso diperbuatan sing koyo ngene ya apa iki mau? Ono aku kon ning aku. Kok iso perbuatan koyo ngene? Ayo, Nggih, Pak. apa? Nggih, panjene kula sengaja ngeten. Sengaja ngeten. Mergo kula mangkel kali sampean. Lah kon mangkel kok iso paken wedok? Ayo, pancene kula ndelok niku sampean lak mboten tau gegeran ah. Dadi ibu niku cemburu. Pancen kula mangkel waktu sampean ngongkon-ngongkon niku. Sampean dadi mandor ngongkon saenake dhewe. Sing sedek dolon saking semen iku dhuwit parodang kula ngedokno pasir. Lah enak kok dikondokno pasir. Ngedokno pasir kon niku ngongkon iki durung ditanda. Oh kok iki dikon banyu petelung drop. Kok nek ngongkon Lah iki wis umum tukang batu dikongkon ngedokno pasir wis umum. tapi nemen Kok tukang batu dikongkon ngedokno klambi nang ndukur toko. Ya gak umum iku. Oh, arek iki apa patek. Kon niku mono wis cocok barek penggaweanmu. Nek tukang batu dikon ngangkat watu. Lah, Nek tukang tukang soder dikon nyoder. nyoder. Lah nek kono mau sampe dikon apa piye Ngerti kon? Lah nek tukang copet. Ya dikon nyopet. Tukang copet nyopet, kon ngawur ae. Masih ngono ngongkoni sing dik, aku sing mangkel ngongkone. Ya wis lumrah nek mandar ngongkon kuli ya. Nah wis Tapi untung. aja nemen-nemen. Iki durung ditang. Oh iku. Oh iku. Gak tau dikek mangan dikongkoni tok. Lah kon iki putuku ngono iya. Nek kon iku iri nang aku kon dadi mandor, kon aja dadi kuliahe ngono lho. Lah ndi iso dadi mandor? Lah kok gak iso? Gak tau sekolah. Kok sekolah nekat. Wis saiki ngene mawon, diganti. Diganti Jan apa? apa nek sakniki mandore dile. Dile sapa? Kula dadi mandor. Kon mandor. Nggih. Terus aku sampean tukang. tambah kon ide-ide aku, Dik. Penggawean niku enten anu lho perubahan. Perubahan apa aku dadi mandore kon du kok. Wong dadi kulimu tambah kon du maneh aku lah. Sekali-sekali ta. Sekali-sekali malah 2 kali lah. Oh enak ngono. Saiki aku ya njaluk sepuro mbek sampean ya Cak Os, aku murang-muring ilone sampean mau. Aku sepurono Cak Os, aku bojomu. Terimalah maaf dari Ibu Pertiwi. Kamu minta maaf. Iya, Mas. Tidak ada maaf bagimu. Kok begitu toh, Mas? Saya Aku rasa salah. susah aku. Anu ni bahasa apa? Apa anu? Anu. Anu kau pasti dek-dek aku. Mandor iki anu. Aku kau tempur dengan omongan-omongan. Seibaratkan aku bernapas di dalam lumpur. Wis niki ngeten wae ta, Apa? Mandor. Wong jenenge enten paribasan nasi sudah menjadi bubur. Lah iya. Bener. Kula niki nggih sampean rabi mau napa sih? Terusaken napa? Lah iku angel ngawur ae gendeng akon niku. Kula nang njaluk dirabi. Lah nek pancene Dik Kelawar ape dirabi mbek Cak Os, Man, ya aku cek dirabi sedek, Sek. Nah, ngoten Iki lah mawon. ngedek ae lah niki. Kon niku. Lho sarene sampean wis suwe dadi bojoku, saiki genti sedek lho. Sampeyan pun ngoten. Durung karuan kula purun lho. Sampeyan kok pun ngomong Lho ngoten. kan gak gelem ta, Dik? Lho. Kurang ayu apa, kurang kene sapa aku, Sek? Wong aku gak cacat. Iki lah ngedek ae arek iki rek. Lho tapi kula purun mboten lek Gak ono kan gelem kan gak? Lho nek kula konten nggih anu purun. Dadi kon yo gelem. Nggih. Iki bojoku kon kok gelem. Kon sakno Salome ya.
Ngawur ae kon niku. Nari-nari. Banting kelet kon niku. Ngeten lho garis besar iki. Garis besar Nggih. dan garis kecil. Timbangane garis besar, garis kecil. Aduk garis katulistiwa. Dadi masalah pokok niku wau. Iya. Niki jane ngoten di samping mangkel kali sampean nek waktu menyuruh. Iya, iya. Rono turun celakoni Rene. Rene turun celakoni Rene nggih. Oh iya. Iku timbul. Timbul. Timbul apa iki? Timbul. Dadi aku ngerti maksude. Mangane tak ada sampean iku masih sak wis iki dadi mandor. Ngongkon ambek pegawe kok aja sak wenang-wenang ta cak. Aja ngono dime sampean iki bayar. Lho sak karepe dhewe aja ngono cak. Darah tinggi. Darah Masih tinggi. ngono wong kudu eling se. Sebab ngeten, sampean niku mandor proyek niki. Iya. Maju mboten nek proyek niki nduk sampean. Des. Iya, iya. Niki nek sampean kurang ngamat-ngamati kali pegawe, akhirnya mundur. Mundur. Des. Nek sepon perusahaan iki mundur, sampean mesti disalahkan kali atasan sampean. Des. Nek pun sampean disalahkan, sampean dilereni. Das desai batumu ketatap tembok ya. Lah kula niru Das tiang desai. nek ngomong das. Ini cara untuk memantapkan pembicaraan. Nah, Nek kepengin nantep aja kejes. diken apa? Kayak ono watu hitam. Ngono lho. Watu hitam. Ngawur ae kon Sampeyan niku Kon niku aku wis menyadari. Nggih, Ya. Masalah iki wis menyadari. Tapi kon aja berbuat ngono maneh, ya. Masih bojoku yang ngono. Ya cak Os. Kon temburuan ya temburuan, tapi aja terlaluan. Nah ya apa gak mangkel wong aku ditekani Tante Marince iku mau. Tante sampean Marince. insap no mboten. Masih dadi mandor nggih pun nggih suat perbedaan iki Lah. sak wenang-wenang. Gak aku wis. Lah nek insap kula nggih patung jenenge kuli. Iya. Pun Wis kowe ngene ae biasa masih ae. aku mandor, cek aku mandor. Ayo gentenan ngongkon ya. Kon tak ngongkon cukup botong, kok aku kongkon tuku rok eceran. Gak apa-apa. Heran. Apa? Dadi enak gentenan ngongkon bisa nanjlok merek mandor. Maksudnya nih ngeten, boten pas genten ngongkon boten. Ngono. Sampeyan mandor niku nek pun mantu ngongkon, sampun mengkerik. Mengkere. Dadi di samping untuk menambah semangat kerja. Semangat kerja. Niki sampeyan wong yang ngangkat-ngangkate bocah loro ta. Aku wis menyadari. Nggih. Tapi sebaliknya bojoku temburuan oleh temburuan, tapi aja sampai keterlaluan. Iya, Cak. Nek keterlaluan iki gak karu-karuan. Kon kebacut. Panjene kebacut panjene ibu nih panjene. Panjene terlalu. Lah, nggih. Kebacut tok ya kebacut cut. Jenenge. Panjene nggih panjene nggih. Nek arek ayu ta. Nggih. Pantes ditemburokno aku. Iku kebak apa ngono. Nggih, nggih. Lah klowor iki lho modele wis kaya ngono. Delok ta, rupane klowor. Lah kaya lawa kerinan.